guna WA aku wis ning ngene Pak WA-ne Pak Bambang ngene Pak. Dadi WA-ne Pak Bambang dilebokke WA-mu. Elisa. Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Terhormat lho. Panjenengane iki haji kok WA-ne Pak Bambang dilebokke WA-mu ki kapan? Wah, omongane mulane WA aku ning jaba. Wis ngene wae WA-mu dilebokke WA-ku wae. Ora sudi. Si Deman. Sesideman iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwondo. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Ancol Jaye. Ancel iki ndi? Ancol. Mas. Kok ono nggon ancel iki gitu. Ancol. Mongko nek ancol ki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nek ancol ning basa Jawa artine apa? Ancol ya ancol, jangan ancol. Di ganggang itu nggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Ki sing marai Bali ora disangoni yo ngene iki lho. Pak Bambang kok Pak Bambeng? Pak Bambang. Nah, asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Ah, nanti ketemu. Neng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan namamu Neng, namamu kan Elise. Iya, Elise. Elise. Gue Elise bukan Neng. Neng. Tadi naik apa? Gue nanti motor maber. Jangan ngomong dhewe. Ana motor maber iki. Motor maber. Motor kok mencret. Motor mabiar iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Aja motor meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar di geng-geng itu. Oh. Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Bambang. Bambang. Iya nyariin, aku nggak tahu nih RT berapa, 17. Oh ini deket tempat siapa sih? Aku bingung sih di mana sih nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang Suparno. Oh itu yang rumahnya paling bagus Mbak. Kukirain orang-orang Jakarta nggak pada ngerti, ternyata ngerti semua. Oh iya banyak yang delok lo. Iya. Ternyata Pak Bambang ini terkenal sekali, terkenal ramah, cerdas, agamis, luar biasa lomo. Memang. Iya, lomo apalagi nih, nggak tahu nih. Lomo itu. Lomo ya awake gede ki lomo. Wis somo. Kae lemu, ra gathuk iki. Luas. Tak kira pikir aku nang olahraga sumo. Jebur lemu loh. Iya, tadi langsung ketemu, tanya, aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya kamu mumpung di sini ditanjak kene, iya, emang gue tanjak kene dari tadi. Kuwi mau wis mlaku-mlaku dhewe kok. Sing dene do ngaso nek Elisa mesti tekan papan ngendi wae mesti terus dijual. Harus di Jakarta harus main dong Parlente. Kemana aja? Gue ke Ancel Jaye. Ancol Jaye. Ancel iki ndi? Ancol. Mas. Kok ono nggon ancel iki gitu. Ancol. Mongko nek ancol iki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nek ancol ning basa Jawa artine apa? Ancol ya ancol, jangan ancol. Kebawe tadi Kebawe. Wah, bahaya nih. Gue jadi banyak dosa. Banyak dosa sama oleh. Lu. Iya. Ancol ya ancol aja ancol. Iya, kebawe. Ya santuy ya, jangan mare-mare. Jangan marah-marah. Jangan mare-mare, jangan marah-marah. Iya. Berbahasalah yang baik dan benar. Oh iya, benar. Sesuai dengan aturan. Sesuai aturan, subjek, predikat. Kowe bola-bali muni Pak Bambang iki nek aku rung dirampungi aku deg-degan. Kaleng aku dilunasi ya tenang bae. Ampun Pak Bambang. Pak Bambang ki piyaine sing ndi? Yang itu pakai batik dong. Wes duwe aku wis WA-an. WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA aku. Ya mesti tae. Sik, kowe mau WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA aku. Wes guna WA aku wis ning ngene Pak WA-ne Pak Bambang ngene Pak Bambang. Dadi WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA-mu. Elisa.
Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Terhormat lho. Panjenengan iki haji kok WA-ne Pak Bambang direbokke WA-mu ki kapan? Wah, omongane mulane WA aku ning jaba. Wis ngene wae WA-mu dilebokke WA aku wae. Ora sudi. Ini WA apa? Saentuke. Salah. WhatsApp. Alah. WhatsApp aplikasi. Diperpanjang dong. Iya kan itu singkatannya WA. Iya, tapi kalau bahasamu begitu tuh jurus-jurus peri-peri koloso. Itu jurus Apa kuwi peri-peri koloso? Yo, sing rempet-rempet bahaya lho, Mas. Tadi WhatsApp-nya Pak Bambang iya, sudah masuk di masuk WhatsApp ke memorinya WS. Ya udah chatting. Wekku isik ning nggonamu to? WA-mu. Heeh, sing WA-mu ra tak simpen, WA-mu ra nen tak lebokke WA aku. WA-mu lebokke debok kene wae. Ora gelem aku ne. Ndah pating kleler. Gue nyekso wong. Ngono aku. Lisa. Ya. Ini memang di sini masyarakat khususnya penontonnya Pak Seno. Ya. Salah satunya yang ditunggu-tunggu Elisa. Iya. Elisa Krupus. Orcarus. Oh. Alaso. Wis ora bakal duwe bojo kowe ngarani jenenge wae angel. Kenapa? Yo Elisa Kuras apa? Elisa Orcarus Alaso. Ora saru. Orcarus aku udah ke melu-melu iki. Oh, sarus. Orcarus. Koloso. Orcarus. Alaso. Iya ya ora budak. Lagi padha karo Mas Gareng biyen dek jaman nom-nomane jenenge ya saka Sulawesi lho, Sa. Oh, jangan nomet. Elisa Orcarus Alaso. Kuwi biyen Bagyo kaya kakus Alaso. Oh, gene padha Bagyo kakus. Mbok ngomong. Aku sak sedulur aku kakus kono jumbleng. Apa seno ono jeneng jumbleng? Ono salurane. Oh, lagi ngerti aku jeneng. Tanpa jumbleng sapa penadahe? Oh, iki kakus kuwi jumbleng. Iya, Elisa. Nggih. Kanggo nambani brantane ngatine para sing mirsani wayang. Kangene marang sliramu nembang. Kangene marang sliramu. Sesideman apa rengu? Wis seneng rengu apa demenan? Demenan. Sesideman kok. Sesideman. Sesideman iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwanta. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Iya. Aku yang gelap ya. Tapi tetap seneng lagune. Oke. Berarti sesideman nggih. Iya. Ya, sesideman diaturake monggo. Wiwitane anderek sang peke Eno priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe. Mas, iki lagu iki tak aturke Pak Tri sing mirsani nyengkluk ning kene. Ini request juga loh. Oh, ya. Beliau request Pak ini Kristianto tembang request. kangen. Nggih. Tembang kangen. Ya engko diaturake. Aku sesuk pilek ya ngomong karo kowe iki. Ngapa belek? Kok bindeng kowe ngomong kaya ngono. Aku kudu sisi. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking Oke. wukir swara kurang pramono ning wasis agung ro
larang Anggung romarang bendoro Tiah Sulestyo Pijer ngincangake alis Terus tresno sesideman ya luweh becik patenono timbang bepisahan Sulestyo tak rewangi samutono lawan kula warga garwalan praputra iya enak liwat kinjanging alismu kuwasa ngelandang atiku nadyan wis ning serius waku aku isih mampu ngladeni salahku mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno ketua ngajeripo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampro rukun ngadepi urip ana urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem mesti tak
Ya sing cilik-cilik jogete cucuk gerakane pas karo sing ngendang bareng pake kae wis teko karepmu ra karepmu kowe. Iya. Ya iso ora apa-apa. Ning ngematke, mergo piyai sepuh ki wis tarape ngematke. Ngrasake. Ngrasake kendangane. Matur nuwun nggih Pak De. Sehat Pak De. Sehat Pak De. Alhamdulillah. Nggih, niki sampun katuraken sesi deman pesena. Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Elisa, mengko gentene kancane iki pamundutan isih akeh. Ya. Ning kaya mau lho Mak ora blandang-blandang. Engko ndak lakone ndak ora dicek reme dicek. Iya, wis aja kuwatir. Ya. Yang perlu ganti kapas. Ayo Mbak, ganti Mbak Lian. Ya, iki jumeneng Mbak ngancani Mas Gareng. Ya. Lian. Wah, barang baru ini. Hah? Gula belum pernah lihat dia. Wah. Si Sugeng Dalu Ki. Geng Dalu. Kakine. Enggak. Rumangsaku kowe ngarani ngawur masa sakmene iki ana sikile ana tangane ana wetenge kok kakine. Kakine maksudnya niku simbah nek tenggane jenengan. Modar ora kowe. Kaki, Mbok. Mati pasaranmu kowe, Mas. Wis tuwa, Mbok ya. Wis tuwa ki ya. Ha wis tuwa kok ora mbok tebaske. Kaya ngerti-ngerti kaya metu kentose tuwa-tuwa. Nggih, Sugeng Dalu Kaki. Ah, jenengmu sapa? Nggih, derek nepangaken niki. Yo nderek Maseno, ora nderek tepang, nderek Maseno. Kula nepangaken. Kenalna. Oh, iya, heeh, sapa? Nami kula Lian. Liane. Mboten enten liyane. Lian dawane sapa? Lian Sindu. Lian Sindus kok ngendi Nduk Cahyu? Kebumen Saking ki Mas. Kebumen. Wah, trae padha karo bojone Nyong. Bojone Rika ya Kebumen. Kebumen. Bojone Rika saka ngendi? Kebumen. Kebumen. Sidamukti. Sidamukti. Iya. Alah. Ya makane yo ngapak-ngapak. Ngapa-ngapa kepenak nggih Pak nggih? Ah, ya nyok-nyok. Nyok-nyok nek kepripun? Ah nyok-nyok yen mudeng kepenak yen ora mudeng ya tanda tanya. Ini ya tetep Nek kepenak. wong Kebumen iki mesti ayu-ayu, contone bojoku kae ayu. Aja tok ecet lah kaya. Ora di. Kae trahku kok padha pupurang putih. Lia. Nggih. Kebumen asli wis duwe bojo apa urung? Ya ora wis status ora kena dibuka. Mboten, nek kula niku kan pertanyaan. Heeh. Berarti enten pilihane, Mbok. Heeh. Pilih kowe wae kok mbokmu barang mbok ndang. Niku kan pertanyaan nembe jenengan nggih. Heeh. Enten pilihane, Mbok. Ana. Pertanyaane Duwe bojo siji, apa? jawabane engko werna papat pilihane napa baik e? Apa? Ya apa perawan, apa di bojo, apa diwai, apa randa. Ah, kuwi pertanyaane kuwi jawabane ana papat. Nggih. Sing pertama, Duwe bojo. Perawan. Perawan Duwe bojo sip. perawan. wis tahu. Wis Wis tahu. perawan wis tahu. Wis tahu. Sing keloro, Loro duwe bojo. bojo. Wis tahu. Ya kiye nek wis kabeh wis tau tegese kiye Randa. Ya ora wong niku pertanyaane papat, Mbok. Perawan wis tahu. Duwe bojo, diwayu apa randa? Oh, kurang diwayo. Takonono diwayo. Biayo diwayo. Wis tahu. Lah, terakhir kiye Mas Gareng kiye. Remuk. Remuk piye? Perawan duwe bojo, randa diwayo, remuk. Ya ora, Pak. Ya remak. Napa? Lha kuwi statusmu Pikir dhewe saiki. ngapa? Statusnya kula. Heeh. Wis tahu. Tegese wis tau kabeh. Ya wis tahu. Wis ngerti wong wis anak-anak ki mesti wis tau. Aku tak pangan mentah mawut kowe. Wis tau perawan, wis tau ndek bojo, wis tau diwayo. Oh. Berarti kan terakhir rondo. takonono rondo. Rondo. Wis tahu. Oh, berarti saiki wis dibojo meneh. Wis tahu. Kowe urip dhewe wae. Iya kok jero urip dhewe piye? Lah biyongke ketemu Lah jaman. statusnya ngene iku wis tahu saiki. pokoke. Pripun? Kowe karo aku. Nggih. Yen pertanyaane kowe Nyong karo Rika. Heeh. Oh, Rika. Heeh. Statusnya Rika apa?
Ngono apa kepriwe? Wis aku statuse manca warna pokoke. All round. Pomo kowe karo aku piye? Jawabanmu apa? Wis tahu. Ayo jawaban wis tahu. Kula kali Rika. Ah, wis tahu porong. Ya wis tahu. Oh, yo. Oh wis tahu kok biyen kok. Yo. Rika lalen, Mbok. Ayo. Ayo. Tahu. Nah, nek kene ora ngaku, Rika nek kene ora ngaku, biyen wis tahu ketemu. Ngarang kae. Nang Temanggung mbok ketemu bareng. Dudu aku kae Maseno dadan gareng. Ya ora kuwi Rika bae kowe. Lah iso kaya. Rika kowe biyen. Ya kiye Lalen, Mbok. Sarunge sing nanggonku kae. Ditanggung jawab kaya kowe. Tuli anake cilik tok tinggal kuwi ning kono sakiki. Wong anak cilik ora ono ndase lho kok. Kok aja gawe hoak. Aja gawe hoak. Ya nyatane sing Mbak Lian wis ngakoni kok. Nggih, lah biyen mbok wis tahu. Rumangsamu yen kowe mbok isoke ngono terus aku bakal ngepek kowe ngono apa piye? Ah mbok iya. Aku bareng tak tenani wedi Mas. Wis tahu bareng, Pak. Ah, urung tahu dhewe. Maksudnya kan bareng kaya niki kepethuk. Oh iya ya. Men tau kepethuk bareng, Mbok. Cah ki anggar untune dikawat wis mesti ngene. Galak. Apa nih galak? Sing dhe pundak kowe ora nesu lho. Sing dhe pundak kowe ora nesu kok. Beto. Tak kei. Astagfirullahaladzim. Dilingke aku. Nek kula kalih kakine pun kaya putu nggih iki nggih. Nggih to? Ayo kowe. Kaya niku laki nggih. Ayo sok-sok aku ya dikeroki. Lah nggih kaya niku laki, kaya mriki Ki. Nah, pripun niki Pak? Pak Dalang. Wis apik. Kok kene malah kowe kaya nganu ya, kaya gandeng munyuk ya. Iya. Mbak Lian ajeng nembang napa? Tembang kangen napa lali janjine? Lali janjine mawon nggih, lali janjine. Janjine piye? Nanti seprene. Kudu kuwi. Maune dhelik saiki bosok. Beda maning, Pak. Ya sakarmu. Iya. Mangga ngagem bawa menapa langsung? Bawani sing cendhek mawon nggih, Pak nggih. Nggih. Sing cendhek ya ngarep sampean iku cendhek. Kepripun? Ya gumantung yang dinas ya dawa. Nggih sing cendhek kan. Aku ya gumantung. Ya. Senadyan kalingan kena Titenono wis saka kae sinden ki asale saka Kebumen ngentek-enteki wis. Kok iso? Wis banyak korban berjatuhan. Pianggepmu presiden apa geblok? Tapi saya tidak akan kengguh, saya tidak akan tergoyahkan karena saya sudah menemukan yang terbaik di rumah. Apa iya? Dituli nek nang kene. Mengko mudhun ya terus WA. Saya tidak akan tergoda sesuatu yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. You know? Apa? Yo, Ya yang menarik ya baik. urung tentu. Contohnya Karena saya mencari wanita yang terbaik. ngaten. Yo mung bojoku kae sing paling apik. Waduh. Lah iya yang mripatmu kira. Aja ngono lho, iki di streaming bojoku nonton lho. Ya ben. Kowe seneng yen aku padu. Wong tresno mesti nyebrango segara wedang upamane kula Kulaan apa? kula bojone jenengan upamane Kira kula. Rika Kang Mas kula lebur luluh sun lakoni
kayak ganteng-ganteng jual mahal kayak kue lah. Saiki jane ketoprak ndi to Roman kok diurak penonton ki. Lho kuwi saking senenge kok. Saking senenge to? Iso. Upama ora kelakon amur boyo suka mati. Ayo panggungnya pindah kono ora Pak. Aku wedi ya. Sampun Pak Dalang. Nggih, mangga. Akeh penggemare bocah iki akeh penggemare. Diaturake mangga lali janjine saka pamundutan Pak Sugiono Polda ya ana liyane meneh. Engko diwacake nok mangga ya. Hey. Sing tak tunggu kowe ngajak kanthi lingsir sing ngene ana kene aku nunggu kowe nyawan solo yen tak telepon malah kok janjane kowe ning delakamu atiku aja dipateni saiki. Iya. Aku ki mau yen Ramadan karo golek dalang liya. Lah apa? Sing wayangan sapa ki? Nggih. Ya mung kowe tok ya sing wayangan. Wis tak kene. Weh, makasih ya Le. Matur nuwun niki lah jan cilik-cilikan jan pinter-pinter joget nggih Pak nggih. Mami nyawer bareng kok. Niku saking PWKS Jabodetabek. Nggih. Matur suwun. Tak pucek-pucekke somben kowe nanggap wayang ya Le. Ya. Nek ya mbuh aku nyandak apa ora? Nya iki ana amplop 3 perkara kagem sinden nyowi sampeyan. Amplop siji. Sinden. Kruyaga. Kruyaga. Oh, dalang wis rampung. Aku endi